jagat sawegung sinembah. Waosan Injil dinten Rebo tanggal 7 Juli 2021. Mugi Gusti tansah manunggala. Petikan Injil suci anggitane Santo Matius bab 11 ayat 1 ngantos 7. Ing sawijining dina Gusti Yesus ngempalake murite 12. Para murite mau padha diparingi pangwasa nundungi demit, marasake saking lelara lan sarupaning cacat. Jenenge rasul 12 kuwi Simon sing uga disebut Petrus lan Andreas, sedulure Yakobus lan Yohanes, loro-loro anake Zebedius, Filipus lan Bartolomeus karo Thomas, Matius pegawe pajek, Yakobus anake Alfeus, Tadeus, Simon sing diparabi Patriot, lan Yudas Iskariot sing ngulungake Gusti Yesus. Rasul 12 kuwi nuli diutus dening Gusti Yesus kanthi diuling mengkene. Aja padha nekani daerahe wong-wong kafir utawa sing ora anut agama Yahudi. Lan aja mlebu ing kutha-kutane wong Samaria. Nanging padha maranana wong Israel sing padha mursal, padha ulangen yen kratone Allah saiki wis diwiwiti. Mekaten Injil Dalem Gusti, sembah nuwun konjo ing Gusti. Pahargyan mring